Ah, tipu kowe. Ki gerak cukur ki wis dawa meneh rambute ki tukang cukur e. Selamat siang. Tukang cukur ganteng ki kok viral ki. Mangunan. Ngarep SD Mangunan apa ya? Arta Jaisman. Arta Jayusman. Jenenge apa? Oh iya. Ngarep SD Mangunan apa Mangunrejo iki? Wangunrejo. Mangunrejo dadine Mangunan ki priye? Yo sekarang mbah-mbah biyen sing jenengi wis dadi tradisi. Gampangnya cara gampang iki sebutane mangunan. Ya wong Jawa ya. Nah iya. Nek wangun dari wangun ya. Wangun. Poko wangun. Yang berdiri kotio. Alah ra kegawa. Bar ngono ra wis. Arta JM pangkas rambut. Arta wis tangan. Di artane. Oke. Cepak sisan men dadi apik suwe. Rata disisir ada ora ya. Cara sing komplan apa ora kok dadine elek. Ya. Oke. Lah kira lek Ah, urung ki sasi ki 4.000. patangan Heeh. Abote langka poso. Nek sasi biasa ki 20. Kapan gajiane? Ya kapan gajiane ya? berapa piro? 1.600 piro? Swidak. 6 apa ya? Makanya apa lagi? Hah? Makanya apa? Vivo ya 21T. Vivo. Karepe wis tahun balik modal malah 5 tahun rong balik. Ulang tahun lo, Sang. Itu apa? Nah, tulanan Facebook baik. Nah, nek iso ngono. Facebook kan jangan. Saiki Facebook ya duit ah. Sekarang cari herbal cepet malah. Tanggaku nganti paling per juta ya sasi. Coba. Ya kuwi sing nganu herbal. Jahe apa meneh. Ah ya per sekedar paling. Cepak wae lah. Cepak wae nyedek iso. Masih Jepang. Temenan. Iya. Jajal lah. Apa ya? Potongan tentara. Pakai tentara ya bener ya? Iyalah. Udah pakai ini kangelan. Tak delok sing kono ae.